golek duit nduk ge awan bengi tanggapan terus kaya ngono kuwi lho sing kok golekne sapa? Aja cedhek-cedhek karo gareng, ambune wengur kae. Ambune bathek, Pak. Kene tak resikane. Ambune apa? Bathek. Heeh, ya ngono kuwi. Wong nek cedhek ya pancen ngono kuwi ambune. Gareng lek wis tuwa ngene iki biasane duwe penyakit lambung, Pak. Heeh, lambung komplit. Makane ababe ya rada piye? Heeh, pancen ngono kuwi. Kuwi sejenis walit lah kuwi. Aku jane no apa? Ngempet Pak ket ngempet to. Lah ya tak saweng kok kudu mutah ngono awakmu. Anu kok aku ki jumbleng kok. Kowe anu orang luar biasa. Usia boleh tua, rambut boleh putih. Ning semangat golek duit tetep membara. Kaya wong kewajiban kok, Mas. Kewajiban ya, Pak. Pokoke dhuwur entuk mabluk ning ngisor ki ngamuk. Wah, iki paribasane ngono ya. Mergo ngayahi kewajiban. Wah. Aku jan bengi iki boloku akeh. Kok iso? Pokoke bengi iki kowe karo aku aja macem-macem. Loh, sebabe keroyokanku akeh. Kancamu pirang-pirang? Ora kanca sedulur, wong kene iki omahe besanku. Walah, dadi sambil menyelam minum air ngono to iki. Ya glagepen to. Loh, paribasane ya karo tanggapan ya karo silaturahim ngene maratuwa, ngene besan. Kok besan? Heeh. Ya tilik besan. Ya iki sing jenenge rejeki tumpuk matumpa-tumpa ya ngene iki. Heeh ta. Wis diparingi sangu Pak Sumarno. Heeh. Isih-isih iso tilik sedulur. Nggih. Besan. Nggih. Wah, lek nuwun sewu yen seniman niku lho, len tanggapan nang ngene besan, desane besan utawa ngene pokoke wilayahe besan utawa kampunge besan ngoten niku. Nggih. Diparingi pinten mawon niku manut yen perlu malah emoh disangoni mergo abot dulure timbang duwite. Kuwi tak benerke. Ah bener to? Sing salah kuwi sing ngubungi. Kok iso nyalahke sing Wong ngubungi? wis pertama kali iki wis telepon aku lho. Terus? Aku ya ora takon kuwi jenenge sapa, asmane sapa. Pak Gareng, panjenengan teng Sinom Widodo pinten? Lah, niku nggene besan kula Pak. Bar rembugan ngono ki ora dilanjut. Lah kok ngerti-ngerti bocah. Lah berarti dalane kowe. Kok iso nyalahne aku? Lah, mula regaku ora iso mudhun mergo liwat kowe. Kowe iki tak kandhani asline ngene, asline ya iki lek ngejak buka-bukaan ya. Apa, Mas? Pak Sumarno ngersake syukuran, Nggih, gitu. nggih. Utusan karo Pak Kami Tua mriki, Pak Nasuka. Nggih. Telepon karo aku, Pak Dalang, kula pengen wayangan kalian jenengan kalian Niken Salindri. Betul, betul. Niki perlu tambahan pelawak napa mboten? Wah, perlu. Yen pelawak sinten Pak Dalang? Nganu, yang sing sae niku nggih Gareng Semarang. Dadi sing ngusulke nu kula. Loh, napa Pak Dalang kok sebab kok Gareng Semarang? Loh, Gareng Semarang niku sampun sepuh, mumpung je urip, mula mang tanggap. Ngomongane ra enak. Anu Pak Marno mbejan golek dalang liya mawon. Ora. Niki boten dalang niki pagebluk niki. Sampeyan aja kleru, malah mau jagongan ning lantai 2 iki lho. Pak Marno ki paring dawuh malah karo Ibu Suyatmi. Mangke menawi sukses Pak Cahyo insyaallah tahun ngarep wayangan melih ning klasik tanpa dagelan. Kowe ora ngerti sejarah kok. Kok iso? Antarane Pak Marno karo aku ki ora iso dipisahke. Sebabe Mergo bapakku jenenge ya Sumarno. lek ngono aku karo Pak Marno ya ora iso dipisahke. Sebabe Aku Cahyo Kuntadi duwe operator jenenge Pak Marno. ya adoh to. Mikmu ki muni apa ora gumantung Pak Marno. Oh iya ya, kowe pancen kae ning ngene lho Mas, ora ribut perkara prebeya. Nggih, leres. Ning sing bakwayo bareng nderek syukur Pak Sumarno anggene syukuran. Nggih. Mumpung iki ditimbali ana ing tlatah Desa Rambut Slamet. Sinom Widodo Pak Gareng. Kowe ora tau ngerti anatomi. Sinom kuwi rambut sing alus cukule ning bathuk kuwi sinom. Oh. Widodo kuwi slamet. Heeh. Tegese piyayi kene do ndedonga
sing rambuté tukul ning bathuk kaya sinome lagi rumpio-rumpio kuwi biasane cah nom-noman. Heeh. Didongake padha slamet bisa nerusake garis trah ing desa kene. Oh, ngono kuwi ada doanya. Sing angel iki kok kene iki lho, dukuhe kok cengklik iki lho. Lah apa masalah kanggene jenengan mong ya apik. Ning ngene Mas. Aku ki ning ndi kulino ngonceki. Heeh. Endi jeneng mesti ana tegese ana artine. Heeh. Cengklik kuwi miturut penemuku. Pripun? Cengklik kuwi cengkah kuwi ora becik. Cengklik, cengkah kuwi ora becik. Utawa cengklik kuwi cengkah kliru ora becik. Oh. Mula Iya. piyayi cengklik diharapkan selalu guyub rukun. Gandeng jenengan wis ngonceki cengklik, mongko desane Sinom Widodo. Apakah penjabaran dari Sinom Widodo? Kudu tanggung jawab wong sampean sing disiki kok ya. Oke. Sinom Widodo. Siki saka tembung sing duwe gawe bengi iki panjenengane Pak Sumarno sak keluarga besare. Ya ora? Leres. Nampa kanugrahan kesehatan, rezeki, kabejan dan kebahagiaan mula bengi iki tasakuran. Cocok. Wiwit masyarakat nganti punggawa ing desa kabeh do mbiyantu. Leres. Do. Donane sing ana kanggo nanggap wayang dalange Ki sapa kowe jenengmu kowe? Tak kuwepro iki tekan kene sing ngejak aku iso ora apal jenengku. Oh, wong mangan entuk kecer kok wong lali ra entuk. Ki Cahya Kuntadi. Do yang terakhir Do nunggu tekone gareng saka Semarang. waduh. Maksa katut awakmu kuwi. Wong ke takon ki aja sing anu Mas, aja sing epek-epek. Takon ki sing rada abot. Saiki iki ujube apa? Tasakuran. Tasakuran. Tegese tasakuran ki apa? Ngunjuke rasa panuwun marang Gusti Allah. Kuwi jawabane cah TK. Yen kanggone gareng Tasakuran kuwi tasakuran atau tasakuran. Tah kuwi tandane piyayi sing tebal imane. Dadi panjenengane Pak Sumarno kuwi piyayi sing tebal imane. Titikane wong sing tebal imane selalu bersyukur, jangankan kok diberi sesuatu hal yang istilahnya kaya pahala, rezeki, nikmat, diberi musibah pun selalu bersyukur karena beliau percaya bahwa Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitasnya. Nggih, leres. Kuwi ning yen wong sing tipis imane, kuwi titikane yo gampang. Titikane piye? Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Yen wong wedok sing tipis imane semakin nakal semakin kaya. Wis pikiran dhewe pokoke. Sing lenggah ning ngarep iki akeh-akeh ibu-ibu lho. Lah awakmu kok diprotes karo ibu-ibu piye? Makanya tinggal memilih mau tebal imannya apa tipis imannya. Ya. Ewadene sah, tasa. Sahnya kalau diketahui oleh orang banyak, wong syukuran yo ngene iki Mas sing ngerti akeh. Diketahui, disaksikan. Kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Kaya bengi iki do melek bengi iki tirakat ngiras-ngirus. Terakhir anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Walaupun sudah diberi rezeki, harus tetap meminta kepadanya, tidak boleh kepada hal yang lain. Gandeng sing tasakuran ki Bapak Sumarno, apakah arti kepanjangan Bapak Sumarno? Sik iki abot lho Mas. Iki nerjemake nganti ora bener. Ora entuk tambahan lho Mas iki. Jare ngene besan njaluk tambahan ora. Oke.
Ayo kudu cerdas. Sugih sanak, sugih sedulur, mula duwe gawe sing bantu ya akeh. Cocok. Mar. Mar kuwi marga kenceng anggone nyambut gawe lan donga mula rejekine ya lumintu. Nonton wayang hobine. Wayang. Pak Marno tasakuran mokal bisa kelakon yen ora disengkuyung karo Ibu Suyatmi. Sapa jenenge? Suyatmi. Iki Sugih Srawung ning sing dipilih ya panjenengane Pak Sumarno minangka garwane. Wah iya. Yat mudi arangel iki. Yat kowe kok ora ngerti lho. Yat ki sapa to jane? Yat ki ora jikoke to. Kuwi lho wong main ngawut ae ora. Penjabaran dari Yat kuwi lho. Kuwi Yat. Angel iki. Ayo, lek ora iso duwe balekke. Ayo. Sing Yat ki saka tembung kiyat. Kiyat ki rumus jurus. Rumuse supaya beliau itu bahagia ya kudu mendampingi Bapak Sumarno. Ora nek kene Yat kok ditambahi ki dhewe iki piye? Suyat. Lah ya kan Suyat, Yat ora nek ki, ora nek kiyate, langsung Yat apa ngono kuwi. Yat kuwi saka tembung kiyat. Ora iso Yat ya Yat apa ngono kuwi. Lah ora ngerti to? Apa saiki apa? Yat to. Yatim piatu semua diberi bantuan supaya hidupnya juga sejahtera. Yat ngono kuwi. Berarti aku ya klebu iki. Kok klebu? Aku ya yatim piatu kok. Gerange semono kok. Lah kene kowe ya iso mbok terjemahke dhewe. Ora kuwi kewajibanmu. Terakhir mi. Yatim piatu selalu disatumi mergo kuwi ya dawuhe Bapak Sumarno. Betul. Terakhir mi. Mikir apa meneh wong wis dampingi Pak Sumarno saiki ya wis bahagia sejahtera lahir batin. Wah iya. Nggih. Sapa meneh jenenge Pak Mudin sapa? Ora. Wis sisan ngono lho. Bareng wis panas kok terus emosi lho ora nggih. Ora emosi piye? Ora ngger kebon sego tewel iki galak aku. Wah. Ciri khase kene ya, Reng. Oh aku pancen sengaja mampir ning besan suguhi sego tewel. Wah. Bungkuse isih tradisional godhong jati. Tempene aku dasare seneng tempene luar biasa. Wis, nek ya kuwi Mas pedese ora umum. Aku ya teko pedes, Pak. Mboten. Lah ciri khase piyai kene ngono tur tewel kuwi lek diinget pirang-pirang dina malah dadi lan enake Pak Gareng. Iya bener, ya lagi bengi iki lho aku. Apa? Nyambut gawe ditunggoni besan, mantu, anak nonton kabeh ning di lugu iki. Do nonton kabeh. Monggo Pak besane Pak Sumar Bagio Gareng nggih kados mekaten menika polahe lek golek dhuwit. Beliau tahu apa profesiku. Dadi nampa anakku kuwi ya sak keluargane sak aku karo bojoku sisan. Beliau tahu bahwa beliau tuh menghargai profesi saya. Nggih. Serendah apapun profesimu, sekecil apapun profesimu, sekecil apa pendapatanmu, harus selalu kamu hargai. Walaupun tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak membuat kamu mengerti arti kehidupan. Iya, ning kuwi lak teori. Nuwun sewu, besane jenengan mau pun ketemu kalih kula. Napa? Mantune jenengan ketemu kalih kula, malah kula bar dandan kalih besan jenengan dijak foto. Pak Dalang nyuwun foto Pak Dalang. Nggih, ngestakaken dawuh. Lah jenengan mboten foto kalih besan jenengan Gareng niku lha raine kados ngoten kok. Kowe moyen ketemu mantuku mbok njaluk tulung sisan. Ngapa? Kae ora kae dokter, ora spesialis ning duwe keahlian khusus. Apa? Keahliane cuci darah. Yen kowe kepengin kono. Moh. Aku darahku sik suci kok ngawut ae ora. Wong kok senengane iki nggih matur nuwun lho Pak Sumarno kula ditimbali mriki saged ngibur sederek-sederek kula ingkang wonten mriki. Nggih keleresan mantu kula pancen asli Sinombo Widodo nirhing sambikala mriki. Anakku karo iki cerita anak karo mantu. Pripun? Nduk, kowe wis seneng tenan karo jenenge lak Mas Imam. Mas Imam wis, Pak.
Ra betah melek mendhi. Ora yen mantuku kuwi kulina jaga kok. Ning ya karo turu. Kene ya jaga saron padha. Tak takoni wis padha cintane. Dasare apa kowe cinta? Jawabane cah nom saiki, Mas. Piye? Pak, cinta mencintai itu kata kerja. Dicintai itu kata sifat. Cinta itu bukan kata benda, tapi cinta itu kata hati. Wah, iya. Mula ya wis berarti cinta mereka mantep urip wong loro. Wah, cocok. Wis pokoke omahku saiki doktere papat kowe butuh opnam. Wanti-wanti mondok. Wis periksa anakku. Ora sudi ya. Periksa anakku ki entuk bonus. Bonus apa? Wis kriterianya semakin parah penyakitnya semakin besar bonusnya. Alah gah telek. Gelem ra? Bapakmu dhewe genah gratis ora nek diskone. Loh, aku ki disuntik seumur hidup kok. Suntik apa kuwi? Pokoke ra iso lara aku ki. Wah, Aku tidak akan sakit karena aku pekerjaanku nun sewu ki Mas. apa? Pekerjaanku tak anggap sing paling pas tumraping diriku. Kok iso? Saya pengen membahagiakan orang lain. Orang yang paling bahagia di dunia ini adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Gareng Semarang, luar biasa. Tampilnya memang hebat karena di hadapan besanya. Ayo. Tak golekne kanca iki mumpung genduk Niken Salindri wis dianti-anti karo para lenggah. Nggih. Ya Nduk, Ken. Ayo. Cublak suweng men berdiri ngancani Pak D Gareng. Yuk, dados. Oke. Assalamualaikum genduk Niken Salindri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapakku yang tercinta. Aduh, terima kasih Nduk. Sehat ya Nduk ya. Alhamdulillah pangestune, Pak. Rawuh jam piro ning daleme Niki Pak Marno? wau jam pinten, Pak? 7:30 nggih. 7:30 nggih. Nggih, 7:30 alhamdulillah. Wis sing ngenteni ki lho Piyai Semono kabeh iki fan Niken Salindri ngono kuwi nggih. Niki tiyang sak menten kean niki ngentosi kula to, Pak? Ngenteni jenengan. Sanes jenengan. Nggih kula kalih jenengan. Oh, Dadi piyai alhamdulillah. mriki sing senengi disenengi kula kalih jenengan. Alhamdulillah. Lek mburine jenengan sing nyenengi mung mara tuwane kalih anune tok niku besane. Iki sing diarani wong bodho ning gawe ukara dhewe. Kok iso? Sing diteni iki ora kowe karo Niken. Lah, Sing diteni iki sing ning jero kamar mandi iku lho. kok iso? Kok ora metu-metu diteni. Ha iya. Wong kok kowe jenenge banci radan kowe. Kok iso? Bareng Niken ngadeg kok aku ora diteni piye? Loh, lah bocah iki kan sik cilik ya to. Cilik apa? Iki pernae putumu lho Pak De Gareng. Oh, Putu. apa ya? Aku ki putune sampean lho. Lah sampean nggep apa aku? Wah, aku ngerti cah saiki kok kaya ngene ayune. Aku biyen kesusu lahir ngopo ya? Oh, emang lek sampean kelahirane padha karo aku terus aku arep sampean pek pacar. Sing ngomong sapa? Lah ngono nyapa kok ngomong kesusu metu? Yen aku ki lahir saiki sing tak pek iki lho. Tuti. Lah nyapa? Tuti adi tamang. Lah nyapa? Lha wong pancen sing gelem karo aku gur kuwi tok. Iya. Lah tuti iso dinget kaya tewel adek ayo. Ya ora ngono to, Nduk. Nadyan kowe putuku ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Tidak bisa. Eh? Putu ya tetap putu. Sampean ki mbahku.
Sing marake wong ketok tuwa ngene iki lho. Lho sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip dawa umure. Heeh. Berarti dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatin wong sing nom-nom kuwi urung karuan iso dadi tuwa kaya aku. Lah sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasani urip. Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean lek wis pengalaman. Wis to. Kowe wiwit lair urung dipakani uyah to. Ya wis. Lah iku kan cara bahasane ngono lho, Pak De. Bahasa-bahasa apa? Wong urip iki ngene lho, Nduk, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem ki kaya Pak Sumarno kae. Heeh. Beliau berpikir di lembu. Nikan yo. Oh, ki cah iki sik enom ya. Lah sampean yo suwi ya lek duduhe. Kae lho, Pak Sumarno. Jare besan. Kuwi Pak Sumarno ki besane sampean. Dudu. Lek sing besane ki sing sapa? Besanku jenenge Pak Warto. Kuwi apane Pak Sumarno? Dudu apa-apane. Kuwi tok iki kowe ora ngerti. Kene iki kulture masyarakat kene nadyan apa tangga ning ngungkuli sedulur. Oh. Jare kae apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kae Pak ning gitu Pak Sumarno. Oh kan legae ning kae baris kedua kae. Kae. Ae. Bapak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan ini ditodong apa piye? Oh, ya yang itu. Ah. Nggih. Engko dikongkon jumeneng. Jumen. Lah ya Bapak Sumarno kok dikengken jumeneng ning kene. Nah, pancen beliau ngenteni sing dinteni iki awakmu. Nggih. Ngono, iki niken tekone kapan kok beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti syukuran. Syukuran Pak Sumarno. Heeh. Dikitan. Dikit. Pak Sumarno diapakne? Lek ngomong ki sing jelas karan tek ngono lho. Ah, kowe Reng, kowe wong tuwa kudu iso jelasne Reng. Pak Sumarno bengi syukuran. Syukuran apa? Ora dikitan. Lah terus nikah. Ah, Pak Sumarno nikah. ora. Terus Diapake lho, Mas? Aku malah bingung. Pak Sumarno dinget. Kuwi lak tewel ngawut niken ora nggih. Jane ngono ujube syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki, sehat, terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, dadi ceritane iki Pak Sumarno ki gabut, bingung leh ngentekne duit. Gap. Pak Sumarno ki ora enek acarane bengi iki yo tasakuran ya jenenge. Pak Sumarno ki apa omahe Sina Widodo ora gabus. Gabut. Sing ngomong gabus ki sapa? Jampeng kupinge ora. Lah aku krungu gabus kok. Ora. Kuping kok sumbing. Nah, Sing sumbing iki bibir. Lah mosok bibire sampean sumbing. Ya ora. Lah iya. Kuping kok sumbing. Bapak Sumarno ki bakune arep dono rasa. Nyeneng-nyenengke piyayi akeh. Lah iya Pak Sumarno ki bingung leh ngentekne duite kakean didum-dumne ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Uang itu hanya membuat kesenangan. Iya. Tapi kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai tapi kebahagiaan. Oh, sing diraih. Seneng ki mung letake ning pikiran karo mata. Ning yen kebahagiaan pikiran mata lan ati. Heeh. Bener. Berarti Bapak Sumarno ya kudu didongakne. nah bener. Muga-muga rezekine saya akeh, panjang yuswanipun. Ning ya ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat selamat wilujeng. Awet leh momong anak putune. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih Pak. Amin. Aku karo kowe ya Ken ya. Nggih Pak, matur sembah nuwun. Wayang kulit ora nganggo gareng udah deres. Ora apa-apa aku iso nerangne kok. Loh, lah Kadang sempake dikekne genteng iso. Weh. Kuwi ilmu lho. ora terang dirubung laler ya. Ngece. Kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Rama. Pak Camat rawuh. Pak Lurah Sina Widodo ugi rawuh. Waduh nun sewu lho Pak. Pak Lurah, Pak Camat
kula namung matur, Pak anu Sumarnono namung masyarakat sampun nanggap lho Pak. Kok panjenengan lurah kali camat kok dereng. Lah iya. Ngono kok ra isin to, Pak. Sampeyan iki kudune nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wargane sik. Bapak camat karo Pak Lurah iki piye to? Kowe iki bupati kok piye kok nyeneni? Ngelingke. Oh, lah tak kira sampean mau nyeneni aku yo ora nyeneni ngene apa aku cah cilik kok los. Kowe ora urusana dhewe? Nek kan lek ora ngerti, Aku desa kan kene gak lho. Kan desa kene Sinombi Dodo. Kuwi mesti enek apitan. Apitan niku bersih desa cara ngene dhewe. Heeh. Lah ngono ora ndang nanggap, Pak. Jane bersih desa tanggapne kamu diketek apa piye? Oke. Napa, Dok? Kowe kosong apa ta? Tidak. Wah, ajeng diparingke sinten iki? Oh, mosok Jenengan apa kula? Hai. Matur sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. iki kurang siji kan. Iki dicangkek sisan. Iki. Lah terus apa anggite aku arep minggat apa piye kok? Wah, kayak bonikane tiba. Oh ya, foto nggih. Nggih, terima kasih, Bu. Pak De tulung gawake miku ya, Pak De. Mbae ya manut karo putune. Ora niken iki kok bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih. Nggih. Sampun matur nuwun. Nggih. Wah luar biasa nggih. Sinden kok ora tau entuk ngono kuwi nyapun. Entuk sesuk. Mbok duwe kanca ngono gayane dikeki ngono lho apa piye. Sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang anu apa kuwi Mari Kangen. Nggih, nate. Jebul kan nate. Nggih, Lah, nate. kuwi iki pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Nggih. Sing klasik dhisik ya. Nggih, Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat ing Sinombi Dodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kalih Pak Lurah apa pripun, Pak? Rawuh nggih. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kalih Pak Lurah wau? Nika dadah. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak gantenge, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapaknya gagah perkosa. Mareye kulinamu kepethuk Taslim. Aku bosen petuk Mas Taslim. Nggih. Mari Kangen rumiyin, monggo Mas. Diaturake genduk niken. Yo, saking bunangipun. Yo. Joget ya, Reng. Piyayi mriki menika Mas Gareng remenanipun ingkang klasik-klasik. Ngoten niku. Ning ambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang niku lak beragam. Majemuk enten sing alusan, enten sing gradakan. Mila nggih diaturaken sak komplit-komplitipun. Leres boten damel kuciwa. Nggih, mila saking menika dasaripun ingkang kepareng rawuh semanten kathahipun para jabating kadipaten mandhapipun Pak Camat, Pak Lurah sedaya kepareng ngestreni lan ugi dipun pangestoni dening para sepuh adi sepuh para kiai alim ulama ingkang kepareng rawuh ngoten niku. Amin nggih. Dadi warata tanpa selo ibaratipun sedaya diaturi hiburan Mas. Inggih mila saking menika. Tur nggih dicucukke ngundang niken ora cucuk. Mung yen trimo brutu wae ora enak cucuk. Maksude piye kuwi? Tegese digunake sebagaimana mestinya.
Nggih. Tegese dimanfaatke utawa kebisanmu ditokke. Oh iya benar. Leres beli. Lah iki diaturake meneh. Ya. Piyayi kene kejaba ngersakake sinom nyamat lan uga ngersakake tembang mari kangen, ngersakake ayang-ayang lho. Nah, nggih. Niki pamundhutane saking sinten? Menika pamundhut saking Pak Sumarno ugi Bapak Nasuka selaku kami tua wonten ing mriki. Ayang-ayang. Nggih. Sampeyan ngerti lagu ayang-ayang? Ayang-ayangan kerep aku. Udu anyang-anyangan. Lah apa ayang-ayang? Ayang-ayang. Ora. Wih lagu zaman sekarang yang lagi ngehits itu. Oh, ngono. Iya, kamu harus tahu. Kamu itu sebagai dagelan itu harus mengikuti zaman-zaman sekarang. Jangan kudu apal lagu-lagu. Aku ngapake lagu-lagu kok malah ora lucu. Nanya apa? Wong dagelan kok iso nyanyi. Aku kan tapi setitik-setitik kan sampean kudune iso. Aku saiki wektu iki lagi wedi nyanyi. Nanya apa? Mergo saiki lagi tutup. Wah iya. Bab ngono ki ora perlu digagas wis karep ben ngono. Awake dhewe sing penting berkarya ngoten niku. Nggih, ngoten niku. Diaturake ya, Nduk ya. Nggih, Pak. Karep gamelan iki. Nggih, mumpung kanca-kanca madang. Rene masalah iki lho bocah golek dhuwit keringete nganti lek rasa ngelapi bapake ora marem. Kaya ngene. Golek dhuwit nduk ge awan bengi tanggapan terus kaya ngono kuwi lho sing kok golekne sapa? Aja cedhek-cedhek karo gareng ambune wengur kae. Ambune badhek, Pak. Kene tak resikane. Ambune apa? Badhek. Heeh, ya ngono kuwi. Wong lek cedhek ya pancen ngono kuwi ambune. Gareng lek wis tuwa ngene iki biasane duwe penyakit lambung, Pak. Lambung komplit. Makane ababe ya rada piye? Heeh, pancen ngono kuwi. Kuwi sejenis walit lah kuwi. Aku jane apa ngempet, Pak, ket. Ngempet to. Lah ya tak sawung kok kudu mutah ngono awakmu. Anu kok aku iki jumbleng kok. Kowe anu aku ya kemringet tok, Mas. Hah? Aku ya kemringet. Tak lapane remu kene, ndang. Iki dagangan. Dagangan arep dirusak. Ah iya luar biasa. Bocah iki pancen multi talenta. Kowe anggere gelem karo aku tak kei sepeda motor ji. Apa kuwi? Iki. Lho. Wi lho kunci omah. Lah iya iki kuncine sapa keri iki? Sing kecalan kunci griya niki. Omahku kuwi, kunciku. Apa? Kuwi kunciku kuwi. Kowe kos lho aku kunci barang. Iki kunci sing kecalan kunci sinten? griya niki sinten nggih betok yang kehilangan kunci. Pak Kari nggih. Nggih, sing kehilangan kunci mohon untuk di samping panggung sebelah kiri. Dipastikan nggih, Pak. Pak Kari, Kang Asto Pak Kari. Nggih Kari niki. Kari niki. Asmane Pak Kari niki. Ayo Kari iki. Nggih, jenengan istirahat sik Oh iya. Sun kekuatan mergo sik bacutan. Genti artise Madangkara genti ditangke. Lah iya ngopo iki ketolungguh tok iki. Ora, ono nggone dhewe. Ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Delok-delok penyanyimu di sidenmu di to. Kene ayo. Coba kaya. Ngateko nduk sayang, kene sayang. Mergo piyayi kene iki sangat kondusif, sangat rukun, sangat sinamatan daya dinayan, yen kerja bakti semua pasti akan tampil untuk bergantian rap untuk bersama memajukan jengklik Sinom Widodot. Maju papan papan diulang, maju papan papan diulang, utangake mesti dalam bumi. Pelukis kontol baris, pelukis kontol baris, Pelukis kontol baris, pelukis kontol baris. Ora ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman persatuan utawa gaman kerukunan Mas Nggih Gareng. Mas leres.
tanpa kerukunan Sinom Widodo mboten kados kaya ngeten niki. Nggih, dawuh leres. Nah, niki pun jumeneng lari kalih Birgita kalih jenengmu sapa, Nduk? Winong, Pak. Sapa? Winong. Jenengmu. Winong. Oh, Mae Winong. Enggak, namanya Winong asli real. Winong. Iya. Winong iki kene jeneng desa. Iya, tapi emang desa namanya Winong tuh banyak, makanya namaku Winong. Dadi desa-desa kuwi ki dhisik ki kaya ngono nenek moyange kuwi mbahku dhisik. Kowe omong apa? Loh, tenanan desa-desa jenenge Winong kuwi sing mangestoni aku. Oh, simbahku. Ndak, bercanda. Kaya ane ijum. Ya, Winong. Asli namanya Winong. Winong kalih Birgita. Iya. Nggih, iki mau gugur gulung wis. Pripun? Iya. Lah iki kok nyanyi apa? Urung iki mau supote nggih jumeneng ngono kuwi lho. Gugur Iya. gulung Heeh, ngono kuwi. Dadi loro-loro gawe karo minangkane pamundhut ya karo tetembangan. Nggih, leres. Nggih, Miras-mirus. Nggih. Nggih, Birgita pun rampung anggone toto-toto. Nggih. Tur sinden sakniki niku nom-nom cantik-cantik suarane apik-apik nggih Pak Gareng. Nom-nom apik-apik tur pinter kabeh. Heeh. Ya tegese pinter ki pendidikane kelasnya tinggi semua. Leres. Dadi ora kena disepelekke dipandang sebelah mata apalagi dilecehkan. Jangan sampai seniman sekarang sudah punya grade atau drap atau kedudukan yang tinggi. Leres, nggih. Nggih, pun pokoke tak belani dijogo ya. Iya, terima kasih. Nggih. Supaya tetep lestari kerukunane warga masyarakat ing Cengklik lan ugi Sinom Widodo dipun pandegani kalian Bapak Sumarno, Pak Lurah, Pak Camat mila ngaturake lestari ya ngono kuwi. Tak goleke dalan panjenengan. Iya. Iya, ini enggak ada pamundutan gitu toh Pak, kayak apa gitu Apa? enggak ada. Apa? Enggak ada pamundutan apa gitu atau Pak Sumarno ya? Pak Sumarno sing ngersake Iya. lagune sing mat-matan termasuk iki mau Lestari. Gugur gunung. Gugur Oh gunung. Sinom iya. Nyamat. ki mau lah. Mari kangen Ning nggih. diselang-selingi karo model lagu saiki. Lestantun ki lah lagu saiki to. Aja dibasakne, lestari ya lestari ya lestantun. Aku Guru Dwijo. Lestari ya lestantun. Enggak boleh lek judul tuh ya Lestari ya Lestari. Ya karepmu aku Dwijo Waranggono apa Pranatacara kok. Monggo Ya. dipun aturaken Oke. Lestari dados Madangkara. Oke, yo.